para kadang-kadang seniman semene akeh niki wis sami mangayu Bagyo Mas Bagyo njenengan kelakuan kersa ngersakake Mas neng cempurting wayang. Nah kita niki nyumbange apa? Nyumbang pandonga sing supaya Mas Bagi kagem kersa kali sing sambekala kali sing gebaya cinakone kanugrahan putrane lestari sekolah pinter. Di Kudang. Ya ki kudangane apa Mas? Cape gunung. Kaya kula Mbah Jumari mau ndongake dhewe. Monggo para Kandanipun lho, Pak. Kita badhe Dos pundi Mas Jano? Jenengan kuwi malah kita. ulun badhe Sing baku. dangetake. Nderek ndongake dhateng panjenenganipun putra ingkang dipun khitanaken. Nggih. Ingkang dipun wastani Mas Bagong menika sing diarani sunat men. Sunat. Napa Pak? Jenengan ngarani bau Mas Sunat. Utawa Lagi ora khitan. Sunat lagi. Sunat. Lagi sunat. Utawi sing diarani Pagas Payu Puyusa. Apa niku Pak? Puyusa niku. Ayo supit kuwi. Oh, nggih. Iki sing delok ki umum, Mbak. Lah ya umum. Nek ora umum malah ora genah. Basa kawe. Dianggep ki wong ora umum apa? Ayo kono padu dhewe-dhewe kono. Sing umum gampang ditampa niku ngethok pucukane wis. Nah. Lah pucuk ki pucuk pring apa pucuk apa urung cetha. Ya sing baku ni bekti karo wong tuwa, migunani tumrapno sa bangsa negara mengganyang agung. Titik ngono. Niku kudangane para pinsepuh niku camping gunung supaya ngelingake besok bocah niku ben aja lali karo wong tuwa. Nggih. Mugi urut saka kono saka kene iku aran gono pirang-pirang. Niki ngiras pantes kersane dongane para kita-kita niku Dek Radit dados piyai ingkang baldaton thayyibatun warabun ghafur. Amin. Ayo ngene kae sing pojok. Kayak yang seneng ah. Masa ya tenan ngono to Mas Jati. Napa niku? Tenan nganggo donga ngono ki tenan. Nika sing pasti niku Mas. Ares niku paling pasti. Baldaton thayyibatun to langsung hasbunallah. Kula niku napa-napa lak tirune kakak to. Makeme saiki do ngono kuwi kabeh do tiru-tiru. Mas Haris niku contone jenengan niku dalang terkenal kulino payu mula sanggite ditiru wong-wong. Ampun dadosaken pinggit-pinggit gempaling penggalih panjenengan. Iya, ora dadi apa. Wis saiki arek cape gunung. Ayo Mas Bagong. Kon bawa Sendro Mas. Sendro Mas. Boten Ngeri itu dibawani. Sik. Hop mangke riyen. Nah iki jenenge jagelan ora pedhot ngene iki. Ora ono hop. Ngeriyen. Niki tekan jam 3 ndagel terus. Ora hop. Jenengan mau babarke wong mati digegem karo dipikul. Lah, Nggih rampung. Sing babar niku jenengan. Lah niki pripun bedhekane? Sing rampung aja dipedhot iki ngono ki mau. kare baldaton ki artine apa ki burung kok. Niku mau. Negara sing makmur. Sing digegem wong napa? Baldaton. Terus tujune teng pundi lah? Lah kuwi aku kan biasanya kan Mas Dower sing kok ngerti. Apa to sing digegem wong mati? Terus mlakune wong mati ki nang ndi kan biasanya kan jenengan. Nek mlakune wong mati niku ya manut sing gawa. Oh ya berarti pintar. Ora dikono Indomaret. Ayo. Lah sing digawa wong mati Apa kuwi? Soale wong mati mlakune manut sing gawa. Jenengan iki nakoni kula mawon. mati, Sing ditakoni kula mawon. Pak Do wis ora yaine wis prepet-prepet ora apa. Nah, apa, Gong? Iki aja mbok takoni masalah mati, wong iki ora tau mati kok. Gong, ning lek Dower iki nyekseni pake jamane ngerintis ngedeke sinden apa kae Mas? iya, Ning ndi kae? nggone pertama kali ning nggone Pabelan ngono Mas. Tahun Nek ora keleru 91 nek ora 92. oh. Ngedeke. Sinden Lha kok karo sindene lepo pelawak. dideke iki. Sindene lepo yo dideke. Wis salah satu saksi hidup. Ya. Jadi modernisasi. Ora. Pementasan Ayo. ora. Sing digegem wong mati ngono. Lah iya, aja nganti pedhot. Aja nganti pedhot. Sing digegem apa, Mas? Sing digegem wong mati ki amung amal jariah. Perbuatan sing apik, dongane anak soleh lan amal jariah ki mau. Amal jariah piye wong sing digaglak dhewe ra ono kok amal jariah.
Sing digegem wong mati niku Pak Oh, Du. kuwi to. Jenengan nak ora percaya mati yo.